Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sampun ngantuk, Bu? Sebagiannya jawab salami lemes, padahal wis dibageni snack. Bu CP As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki ning sejerone salam niku wenten telu unsur doa. Sing pertama didoakaken slamet, sing kekalih didoakaken antuk rahmati Gusti Allah, sing ketelu didoakaken antuk keberkahan saking Gusti Allah. Maka CP As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, sinten uang sing diuluk salami boten jawab, berarti uang tersebut nolak didoakaken. Jelas, Bu? Dan CP Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, idza sallamal muslimu alal muslimi faradda alaihi salat alaihi al malaikatu sab'ina marratan. Apabila wong Islam uluk salam mari wong Islam lalu salami dijawab, mangke malaikat ngejalukaken pangampura kanggo wong sing jawab salam sebanyak 70 kali. Sing dijalukaken pangampura sing jawab untung boten, Bu? Untung boten, Pak? Untung mau menang bae. Kula ulangi san malih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kenceng tapi campur emosi. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa jammilni ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikrami bil fasahati wal balaghati wal bara'ah. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi riqqati ra'fati rahmah. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala ta'ala aydan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu seneng bae ora kaur ngegayen bae. Iki sebagiannya jawab sallallahu alaihi wasallam, sing sebagiannya tunggu ngedelengi peci bae. Mau pas lewat anu bocah cilik ngomong sih, ikune peci tedangdang. Setor, Bu, iki arane peci serbaguna.
Jadi lamun disuguhi snack orang tek panjing akan rene. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba. Wa qala Syekh al-Imam al-Busiri fi nazmihi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Enak buatan Bu? Enak buatan Pak? Orang enak gelos. Maklum penceramah kori bulan mulut bak de mulut lagi payu, makanya suaranya pada serak. Tapi alhamdulillah senajan serak-serak gak alhamdulillah suara kula malah medal. Soalnya suara kula madein Allah. Lamun made ini madein Cina kayaknya sepegat. Untungnya madein Allah. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para asatid, para hujjaj, para tokoh masyarakat, khususon maring guru kula, dulur kula selaku khadimul ma'had nggih puniku Fadilatul Mukarram Al Ustad Abdul Muttaqin, ugi guru kula, wong tua kula sing insyaallah mungkin ayun ngisungi mauidhah sing kekalih Fadilatul Mukarram Habibun al Mahbub Al Habib Abdurrahman bin Syah Al Jufri, Hadratal Mukarramin wal Muhtaramin, aparatur pemerintah baik sipil ataupun militer, khususon maring sahibil wilayah nggih puniku Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah lan Bapak Camat. Kula doakaken sedantene guru-guru kula, para pejabat-pejabat kula selalu ditambah-tambah kemuliaan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipanjangaken umure amin, disehataken jasmani lan rohanine amin, diluasaken rizkine amin, dislametaken ing dalam dunia lan akhirate amin amin ya rabbal alamin. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi sing sampun hadir ing dalam puniki tempat, mudah-mudahan marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum ya habiban al mahbub al habib Abdurrahman bin Syekh Al Jufri. Alhamdulillah Habib sampun rawuh. Santai Bu ya, santai. Santai. Pada baik orang beda jauh lah sih. Tenang bae. Habib ane jenggoti kula wenten sami kan. Beti lah beda tipis ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pemuda-pemudi sing sampun hadir ing dalam puniki tempat. Mudah-mudahan boten lakula mantuk saking tempat puniki, terkecuali dosa-dosa kula sampun diampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan mudah-mudahan sedantene dipanjangaken umure amin. Disehataken jasmani lan rohanine amin. Diluasaken rizkine amin. Dislametaken ing dalam dunia lan akhirate amin. Sing duwe utang cepet kebayar utange amin. Sing amine kenceng laku utange berarti. Sing jomblo-jomblo cepet nikahe amin. Sing jomblo-jomblo cepet nikahe amin.
gale wong sumur kupuke padha payu. Jomblo kabeh. Sing wis nikah cepet hamile amin. Sing wis hamil cepet lahirane amin. Sing durung diwayuh cepet diwayuhe. Amin konon. Curang ibu-ibu ki curang. Sing pertama amin bae. Barang sing terakhir didoakan sing durung diwayuh cepet diwayuhe ore aja. Lalu lo sih siapa sing arep wayu ibu-ibu ting bating. Ibu-ibu pada turun mesin ya usah hawe. Lamun ibu-ibu ke ibarat HP mah ibu-ibu ke HP jadul tipe 3315. Baterainya ngedrop bae ngelembung kan. Sinyalnya wis laku. Tapi lumayan bila guna geganjel lawang. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Salah satu hari besar Islam sing sering diperingati sereng uang-uang Islam boten lain salah satune inggih puniku peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi peringatan haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani atau Al-Jailani. Kelipun kula ngadakaken Maulid Nabi, kelipun kula ngadakaken hal Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani boten lian salah siose niku ngebuktikaken rasa demen kula ning Kanjeng Nabi, ngebuktikaken rasa demen kula ning Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ibu-ibu demen ning Kanjeng Nabi, Bu? Ning Kanjeng Nabi demen? Demen ning Kanjeng Nabi? Ning Kanjeng Nabi demen? Ning sing ceramah? Los orgus dirabi. Insya Allah kula sedanten sing hadir niki sedanten demen ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen ning Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ngan ngomong-ngomong demen, wong demen iku nane ciri-cirine. Wong demen iku kudu nane buktine. Ciri-ciri wong demen paling boten wenten telu. Ciri-ciri wong demen paling boten wenten telu. Sing pertami, ciri-ciri wong demen adalah akeh nyebut, akeh inget ning wong sing didemeni. Lamun wong demen pasti akeh nyebut atau akeh inget ning wong sing demeni. Ya. Makanya CP Imam Ghazali rahimahullahu taala, man ahabba syai'an fa aktsara dzikrahu. Sapa-sapa uang demen ning sesuatu, pasti uang tersebut akeh nyebut, akeh iling, akeh inget ning sesuatu sing didemen. Contoh, Bu, contoh. Kula demen ning siji wadon, ya, arane Markona. Contoh. Lantaran kula demen ayun dahar ningali piring ulese mar, arep nginum ngedeleng gelas ulese mar, manjing kamar ngedeleng tekek ulese mar, manjing WC ngedeleng kakus ulese. Wis pokoknya ning endi bae ingete Markona. Soalnya love is blind. Ngerti artinya? Lepang seneb. Begitupun kula ngaku demen ning Kanjeng Nabi. Lamun ngaku demen berarti kula kedah akeh nyebut lan inget ning Kanjeng Nabi. Pripun supados kula ngatahaken nyebut ning Kanjeng Nabi, inget ning Kanjeng Nabi? Kula baca maulid, kula baca sholat, kula pengen ngebuktikaken demen ning Tuan Syekh, kula baca manakibe. Lamun kula demen pasti kula katah nyebute, katah kula ingetin. Ya makanya ayo Bu,
barokahe pengawasan si pengpuniki sing wawone males maca sholawat, mudah-mudahan rajin maca sholawat, amin. Ya, aja iki mau pegawai yang ngomongi uang bang. Ibu-ibu ning kana ngomong ning kana ning pelamunan ngomong ge bibitnya sing sumur kopo. Sebut tinggalaken ngomongi kealahan uang tinggalaken, ya. Ganti saiki wakehaken maca sholat, wakehaken maca maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Begitupun demen ning Tuan Syekh baca manaqib, baca sejarah uripe Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Klepon karena ketika kula membaca sejarah wong soleh dijelasaken sereng sebagian ulama, inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmat. Ing dalem nalika disebutaken kisah-kisah wong soleh mangke turun lah rahmate Gusti. Niku lamun sing disebutaken wong soleh. Saiki pripun lamun sing disebutaken adalah kisah hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas bu jelas? Insya Allah. Iku ciri demen sing pertama apa je? Wakeh nyebut lan wakeh ingeti. Sing keloro tenang orang suwe-suwe engko Habib sing suwene ya. Jadi ibu-ibu gila aja. Lamun kesuwen metak tinggal lunga aja bu. Ya, lamun anak pengajian tau mau nih sampai Pragat sing balik di Minang tak doakan segat pocong. Seren. Sing keloro ciri-ciri demen, sing keloro. Uang sing demen ya iku pasti ngejaga ning apa sing diwarisaken karo uang sing didemeni. Contoh ibu-ibu bapak-bapak diomong karo wong tuane, tong nong bapak duwe sawah sekotang iki sawah los arep dimanfaataken tapi aja diedol ya tong nong kira-kira ku wis ana omongan sing wong tua mengkonon kira-kira lamun wong tuane ninggal ku didol toro ay didol je orang ngeru mungkin didol je kayaknya tukang ngedol tanah bapak mungkin lah orang didol pasti dijaga soalnya apa mau pesen jare wong tua tong nong iki tanah sekotak elos dimanfaatkan tapi aja didol kari-kari wis dipesen wong tua mengkono wong tua ninggal lah karena iku tertinggal wong tua sing wis ana pesene mangko otomatis dijaga sebaik mungkin karena maune wis titipan ya. Seniki warisan Kanjeng Nabi napa? Warisan Kanjeng Nabi wenten telu. Warisane wenten telu. Sing pertami warisan Kanjeng Nabi Al-Qur'an. Warisan Kanjeng Nabi sing pertami Al-Qur'an. Ya. Pripun kula ngejaga Al-Qur'an? Pelajari Al-Qur'an, fahami Al-Qur'an, amalaken Al-Qur'an. Makanya Bu Ayu anaknya didorong-dorong dikon ngaji, anaknya didorong-dorong dikon mondok. Jelas Bu? Insya terutama ke maca Al-Quran ke klemen kok kudu ke anak didorong guna bisa maca Al-Quran karena kula setiap sholat sedinten sesipeng 5 waktu sing dibaca ning sejerone sholat adalah Al-Quran. Al-Quran apa koran? Al-Quran apa majalah? Al-Quran terutama surat Al-Fatihah. Klemen soalnya Al-Fatihah iku rukun min arkani sholat, satu rukun daripada beberapa rukun sholat. Lamun maca Fatihah bagus, insya Allah sholatnya sah, insya Allah sholatnya diterima. Tapi lamun maca Fatihah acak-acakan, buru-buru diterima, sah deh durung ten. Makanya ayo didorong-dorong anaknya dikon ngaji Al-Quran. Lebih-lebih lamun seumpamane sampai bisa hatam Al-Quran 30 juz. Iku wong tua sing anake kawang Quran iku kaya-kaya duwe tiket manjing surga. Ya. Makanya ayo didorong-dorong dikon ngaji. Sekolah, kuliah, silahkan monggo
aturan, tapi ngaji aja ditinggal. Klemen. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih utama, lebih bagus daripada urusan dunia. Makanya ayo dorong-dorong dikon ngaji. Aja sampai ibu-ibu bapak-bapak meninggal dunia, anaknya orang bisa maca Qur'an. Ya, barang orang bisa maca Quran, ibu meninggal, bapak meninggal. Pengen milu ngaji nih, tapi orang bisa maca Quran, orang bisa maca Arab. Sing dibaca Latin nih. Ya, diajeni wong tuanya anaknya orang bisa maca Qur'an. Sing dibaca Latin nih, macane maca Yasin, sedangkan Yasin ikut aneh nana loro. Barang dibaca dia Bismillahirrahmanirrahim, Ya Asin. Dibacanya ya jere wong tuane tangi maning tolol. Makanya ayo anaknya dorong dikon ngaji. Terutama belajar maca Al-Qur'an. Karena niki Al-Qur'an warisan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing keloro warisan Kanjang Nabi nggih puniku al-hadits atau as-sunnah. Ya, kula jagane pripun niki hadis sereng sunnah. Ya kula hadir ning majelis pengajian. Karena ning rikulah dibahas ya ilmu-ilmu hadis, ilmu-ilmu Al-Qur'an, diterangkan tentang ilmu-ilmu fikih. Sedanten hukum, sedanten ilmu pasti boten lepas saking Al-Qur'an lan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ayo jaga hadis Rasulullah. Pripun? Kula hadir pengaji wonten niriki pengajian siap ngeramekaken insya pengajian ini pun di masjid wis arep ning masjid arep ning majlis pokoknya ana pengajian diramekaken ya. Tapi wong sumur kupu insyaallah ya doyan ning ibadahku salat subuh ke sampai ning jabe-jabe jare ya ning jerone weruh gitu. Iku warisan Kanjeng Nabi sing keloro hadis. Sing ketelu warisan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih puniku ala ulama, para wong alim, para habaib, para kiai. Apa maning ya ulamane sing kalangan dzurriyyah Rasulullah. Lebih-lebih klemen karena dheweke ngumpulaken kemuliaan nasab lan kemuliaan ilmu. Makanya kula kedah demen ning wong alim, kedah demen ning dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Makanya wonten salah satu hadis di kitab Nuzhatul Majalis. Niku wonten hadis man mata ala hubbi ali Muhammadin mata syahidan. Sapa-sapa wong sing ninggal dunia dalam keadaan demen ning keluargane Kanjeng Nabi Muhammad, mangke matine mati syahid. Makanya kula kedah demen ning dzurriyyah Rasul, kedah demen ning para ulama karena niku adalah pewarisi. Al ulama warasatul, wong alim adalah pewarisi Nabi. Iki mah anak kiai, anak ustaz jadi sengiti ting bating. Yang ngomong geuning ka anak-anak iki mah anak kiai, anak ustaz malah disengiti ning ka anak-anak. Lamun sumur kopo mah ora ya, ora siji. Ya. Makanya sing demen klepot man ahabbal ulama faqad ahabbani cepe Rasulullah wa man ahabbani faqad ahabballah wa man ahabballah kana ma'i fil jannah. Sapa-sapa wong sing demen wong alim berarti wong tersebut demen ning isun dari Kanjeng Nabi. Sapa-sapa sing demen ning isun berarti demen ning Gusti Allah. Sapa-sapa sing demen ning Gusti Allah kana ma'i fil jannah, pasti wong tersebut manjing surga bareng isun. Makanya sing pertama demen ning wong alim demen. Lamun demen wong alim berarti demen ning Rasul. Lamun demen Rasulullah berarti demen ning Gusti Allah. Lamun uang demen ning Gusti Allah pasti manjing surga. Makanya ayo kula demen ning kiai, demen ning wong alim, demen ning para dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi. Pripun cara ngedemeni kula pendet ilmune, kula manfaataken ilmune. Ya, lamun wonten wong alim kula pendet ilmune, kula alep manfaat ilmune. Karena lamun seumpama nih kula pedek sereng wong alim, tapi kulane boten ayun ngaos, boten ayun belajar, kulane mati dalam keadaan bodoh, niku wonten tuntutane. Karena apa? Kulane pedek sereng wong alim. Ning kampunge kulane wonten wong alim, tapi kulane boten ayun mendhet ilmu. Nauzubillahi min dzalik. Ya.
Lan malih kula ngedemeni wong alim, kula menghormati wong alim niku lebih-lebih lamun nikune guru kula atau gurune anak kula. Bu, Pak, sering ya uang niku mondok tapi barang anu mantuk ilmune boten manfaat, boten barokah. Gara-gara ini apa? Gara-gara adab pas mondok. Termasuk wong tua boten beradab ning gurune si anak iku bisa nyebabakan anak ke ilmune or barokah, ilmune or manfaat. Zaman sengen